Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Panjenengan sedaya tasih lenggah wonten mriku warga Candi Pari nggih. Mugi-mugi melek panjenengan bengi menika dikabuli keng suwung sing kuwasa nggih. Diparingi keseger parasane kabeh warga Candi Pari. Panjang umure kabeh. Aja kabeh kula gak mati-mati kabeh. Diparingi panjang umur, murah sandang pangane, tandurane diaturi, muga-muga apik oleh penandurane kabeh apik, lan diparingi wong Candi Pari sugih-sugih kabeh. Sing agamane dhewe-dhewe masing-masing nyekel agamane dhewe-dhewe, sing penting ketuhanan yang maha Esa. Alhamdulillahirabbil alamin nggih. Kula sebagai anak buah Bapak Sukar pribadi ngucapaken sugeng dalu lan kula ucapaken matur sembah nuwun derek sedaya nggih Kapolsek, Bapak Lurah, nggih Bapak Camat sing hadir wau pun hadir sedaya sakniki pun ngantuk mantuk ya benjing kerja masing-masing kantun warga enten mriki nggih. Alhamdulillah matur sembah nuwun nggih. Ludruk Murni Wijaya yang dipimpin oleh Bapak Sukar pribadi niki mugi tetep jaya. Amin. Wonten lho. Wong Candi Pari niku nanggap terus nggih. Murni Wijaya sing dipimpin Bapak Sukar pribadi. Wong murah kok regane mboten larang-larang. Nggih. Murah, tandake iku bayarane murah-murah, wayange nggih murah-murah. Kabeh pengremane nggih murah-murah, cuma mantuke engke digawani sapi situk-situk. Digawe korban. Nggih pun dalu, mungkin sampean gak nutuk kali lakone, masale lakone niku lakone panjenengan sedaya asal usule dusun Candi Pari. Ngoten nggih. Sampeyan melek sedaya mugi-mugi cek diparingi gesang sampean sampurna. Nggih, donya sampe enten akhirate mriku nggih. Pun, monggo, gini-gini Mas. Ayo Nduk, munggah kabeh Nduk. Bareng ae wis dalu. Samene kae niki banci kabeh. Wedoke kula tok. Asli wedok kula niki. Mpun ate dinyek. Ya, kodhok diwadahi panci. Ya, teko doang wedok bareng diceceki banci. Wonten napa-napa. Sing penting menghibur panjenengan sedok. Ayo, monggo. gendinge langsung gak akeh tapi kupluan, bokonge cek roto kabeh.
Alhamdulillahirabbil alamin matur sembah nuwun. Nggih anak-anak kula Murni Wijaya anak buah Bapak Sukar niku ayu-ayu cantik-cantik semok-semok nggih. Lik kepengin tukar nomor HP mlebet tapi nggo duit lembaran abang. Iku syarate. Mboten kok nawar-nawil tok. Nggih. Pun matur suwun kula pangkasi mawon nggih. Mugi-mugi desa Candipari keluargane kabeh seger kewarasan, panjang umure, kata rezekine nggih. Ben taun nang nanggap ludruke Bapak Sukar pribadi ludruk Murni Wijaya nggih. Ludruk Murni Wijaya tetap jaya.